Ya dinjepi dhisik to. Kok gak cocok. Wis gak apa-apa Mas, enak gak enak wong ngancene gawe wong nok sawah kok. Tak kabeh tak tukune. Mbok tebas kabeh. Tak tebas kabeh. Gendeng sampean niku. Lha apa sih? Sampeyan tuku kabeh kok dodol apa? Sampeyan seneng ngiri sari wi kosongan gak dodol apa-apa diguyu wong. Patuku entek. Lucu-lucunya aku. Gendeng iki. Yo mulai pikir sampean pikir, nek sampean tuku kabeh. Sampe tebas kabeh, terus aku dodol apa? Jal. Keliling-keliling. Yo gak keliling mulia sih. Gendeng kan mule-mule iku. Pas senene bojoku nek dur waya mule-mule. Lah kan wis entek dagangan lapo kon diwari. Sampeyan lapo men tuku kabeh. Lho iki aku kating tuku kabeh mosok gak oleh, tak tebas. Lah kok gak nggo daganganmu. Mulia, wis lapo kon dur waya mule kok mule. Iki wong gogon apa sih rek? Ya Allah. Lah iki tuku koyo apa sih rek? Heh. Wong sampel ya. Aku iku lah dodolan. Dodol. Supaya iki entek. Entek tapi nek pas jame. Lah lek Mas yo gak jame tak tebas ae enak entek pisan. Awakmu oleh dhuwit. Sampe tuku kabeh. Terus aku mubeng kampung kene. Kosongan gak nggo apa-apa. Kok kan gendeng ah mubeng kampung dagangan entek. Mulia. Mule-mule durung ayam mule kok mule iku lho. Dikira wong males nang aku. Lho yo gak iso gawe pentol manis iku niku. Ngawur ae. Kok? Lho kok ngawur? Durung ayam mule yo gak mule. Lho iki tak tukune kabeh. Aja tuku-tuku iki ae. Ngene ono kok tung tuku liyane gak ono. Awakmu dodol supaya entek sih lho. Sik tak baleni. Wong dodol ditukoni supaya entek ben oleh bathi. Tapi gantian gak wong siji kudu gantian wong akeh dituku iki. Lho sak karepe sing tuku sih. Lho sak karepe dodol sih. Iki yo opo sih rek? Sik sik sak iki mana sih? Enak tapi aja dituku kabeh kok aku. Ya apa mubeng gak ada dagangan lho. Ya aja mubeng. Lah dagangane. Ya kan enak he. Nah, tuku-tuku dicai jo kakek, jo kabeh. Sing iki opo iki?